Halo guys. Ayo sarapan. Gak. Kali aku sarapan. Kok ini bewak? Bewak sambel. Ngulok aja nak ngulok. Lah kucingnya direding. Guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini sakmene mogok. Sejak sahur Sama iki mogok guys wesin. sejak sahur sampai mae. Madang nang gua. Mae sing masak. Peri iki tangi. Bu. Ayo sahur Bu. Ini sahur masane iki sahur ning ndi ngono guys. Ayo kok ning ndi lho. Dek, sahur iki maem. Terus gak puasa ki sampai kan Peri lagi kali pisan iki guys. Poso latihan poso, kapan poso beduk sampai jam 12 gak makan, gak minum. Ayo gerah ya. Gak makan, gak minum. Gerah Jam 12 ki gak njowo. Ojo gerah. Sahur dikira ning ndi? Ayo ning ndi, Bu? Sahur ning ndi ya, Bu? Sahur ki makanan. Wis Embui. bae. Makan ora? Oh ya. Boy mah sithik ya. Sithik lah ya. Orang Jawa. Ya. Ya apa nih? Katene sahur ki opo? Cicik. Wah, lah mangan toh. Mbah, Mangan isu-isu Bu Jer. ih. Iwak. Sambel. Sambel ora? Umur apa dikek? Aku ngulok aku susah. Mbah. Betul. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Permisa. Sahur. Aku ngedang kopi sak lepek. Emang ya Dikasih kakak. mau wis muni yo ngono anu. Wis, Pak Jumbi. Sahur. Nama iwak apa? Tempe tak ngerti njek sore nggak sore kuwi pager. Pager kan? Ndok iki enak. Kucingnya jelo. Ini jurewel kowe. Kowe nak. Sumpah Dolan bae. Pe. Aja HP. Lu sambil kasih. Aku ndok iwak nek tuh. Ngambil iwak. Ndok ae. Sampai mae, sapa bature nek bature. Sahur nek dhewe gak enak iki. Ngambil tomat, guys, iki. Apa ki wader jek, wader wis. Puasa ya, Oh, berarti dijalan dok. gak makan, gak minum, gak jajan ya. Ayo. Sampai siang. Heeh. Nek aku lebar terus Makan, ngomong. setengah hari lah aku latihan pakai pertama. Ada juga Peri. Kalau beli sahur-sahur ayo mau kere lho. Ayo Saya. ayo ning ndi? Ayo sahur. Gak njowo nek sahur ki ngene iki gak roh di burung. Aku ngombras nasi lu. Sahur ki yo makan. Makanya aku gak mau boleh kan. Aduh lah, poso kita ngombras sore permisa aku. Kayak lontong dengan tengah loro aku tangi. Enak sambel. Apa korek ngoke. Nyaman lho, kok ora mangan. Dulang Peri. Jadi aku sego. Aku yang beli teh lepek permisa mau guys. Kang kopi. Ngombe teh. Entah. Kan nggone jalo. Entak reme tok entak. Ya tempe. Langsung kei. Entekno. Ya kei iwak ngono tak kei jani iki akeh lho kok gel. Iki man. Mas. Gimana? Kan sekolah ya. Tetean tuh. Wak nah deh. Kita ăn kucing ini nggak di mentok.
Mewah wis. Kan bari. Heeh. Nak suwe ke anggur dino. Bang. Tak ada. Tak mau. Soal gila suka ada tak oleh lah yang manis maku. Rame. Puasa pertama di sini. Enak. Ini bisa nih. Sambel enak banget. Nanti tomatnya mau cok nih, Pak. Apa banget. Nek beras rong belas gitu. Kalau pun nek sahur pengen mie, nah yo. Yo mimi ra apa. Jangan makan anu. Becak maaf ya. Tapi kudu nek sugane wis nak mantep. Heeh, sekali cek nanti sore. Paham. Betul. Nek nek Mexico cek apik aku. Doang jam wae mah. Waktu sambel. Ngeri jek. Tapi nak ngentut sambel. Nek sahur ki garingan. Gampang kan bisa garing. Heeh. Aku lho duwe, lho jek. Do. Kurang duwe. Kalau potong telur, enak, jas. Betul ya? Enggak nih. Enggak. Aduh, cokot ya. Nama aku guys. Kami apa ya? Bare manungsa iki. Cokot ya. Teluas. Kuwi yo urung ya. Aku sore. Aku ya tangga. Lu kok Sahur nek batur apa kan enak. Nek dhewe mana iki yo ora pilih. enak. Aku betul tolong aku melarang tak kurang. Kayak Kamu tak nang mana kamu tak? dodol langsung mau. Coba enggak. Jadi kan disuruh info batur. Lebih. Itu jangan. Nah. Enggak nah. Nek no. Ngombe, ngombe. Itu ada ngombe. Aku soalnya nggak ada hal apa. Itu ini berarti. Ya mek oleh ya. Aku bikin dulu. Namun hais, lupa enggak entah. Wes. Baik entek. Kita lupa minggu sarapan bu sore agama, minggu sarapan bu. Minggu bontok kan entek macam aki sih. Cuma orang dia setengah bu. Apa sih ini? Apa ada gue? Ya kita mau sahur ora ada lain nak. Tuku nanti ya tuku aku. Esok tuku. Enggak no. Enggak no peri. Boleh tuh. Engko panggoan sama bontot anu aku engko jam sore. Alhamdulillah. Nama Sambel iki ikul-ikul tapi gribal. Kurang dekan. Endang mangan. nek nyambel Anget-anget kan enak. halus tapi ini. Mbok plak-plak. Anu, ini juga anu. Wes mangan, nyambel. Apa nek ngomong kok Ngering. Tukas apa kuwi sore? Apa dulu, Mbak? Apa? Kok mbreng. Enggak tak dulu. Enak. Kamu Tanjok banyu wong do banyu. heeh. Ana. Iku ulang ini mulai ha. Ini Harus katang titik mau foto-foto nang guri. Aku sasah ya. Ya baru. Kamu sak makan tapi wong wis tangi kae. Bahkan malah jam 1. Aku tetap dulu bahkan. Cetrek. Aku mau
Jam 8 turu kok, jam 8. Ambati sik bengi. Tak ngombe. Wes ya. Wes. Ana ya. Wes dipan bocah. Heeh. Heeh. Tak ngombe. Aku kan kucing lho. Kucingnya Jenny napa? Kucingnya geriaping. Aduh. Itu gantek ya, guys. Isu-isu aja. Nomor beri. Saiki nek sahur-sahur kok penak minggu iki lho. Mek nganggur masjid. Isi kene guys, iki nek sahur-sahur iki padha minggu-minggu anu kotekan mider. Oh, banyune mak iki. Oh, terus kan lho. Dua. Banyune kari. Kari kok kan. Minum. Kok minum. Ya. Hah? Apa? Ikan ya. Ikan bele. Mungkin apa? Wes. Dicu apa bahkan diderodok kok. Wis diderodok. Wis tangi. Saiki turu. Turu. Tuh. Kowe urung padang. Yo ikan. Mah. Iya le, ikan. Ayo kan wis sang wedang. Iya tak mbelik mang wis. Wis entek terus kurang Ora ngerti. Suki barek ini karena cenderung kayak makan ning kono. Oke, jangan minum. Minum. Oh, kan minum dulu. Seharian dulu. Sekolah sih yang Lu kok dulu ya, aduh iki. kan juga. Sekolah yang mana dulu? Sekolah. Mas antang ras gotok kan tok mangan. Ya banyu tok mangan. Kok ndak boleh kan jam 12. Pokok Adannya nggih mangan. minum, makan, jajan nggak boleh. Ya. Tapi ya. Ya udang weh. Nunggu wedang e. Nah, Ya. minum. Kok minum? Baik-baik gak? Nah. Nang besek le. Makan kok gak minum? Iki mak kok malah banyu. Alhamdulillah. Nang kopi. Jajan. Biasa. Tapi nek Namanya mereka aku ndak menemu kok. Ndak menemu. Anggap apa kan kemau sikatan. Wis sikatan. lagi peteng mau pengen apa-apa gak rampung sisutnya. Ayo sahur-sahur niki masak. Hari ini minta tak ke rumah. Iya, aku Ngata nyari ke sore. Anget mbah gombah. doang. Yo ri nak sore ini karek ngangat. Ora nggak kuku. Aku kadang ngeperi licin nek kulkas. Sekolah ini dari licin. Oh, mau dekat-dekat. Perio. Nene. Mau ada mau topak. Misalkan. Megawi lho. Oke rek tek dipin. Tunggu. Bah nang tunggu. Sewisan kelas Iya, nang tunggu. ngilir. Aku ngilir. Aku tuh. Mateni giling dia. Aku sudah tes turu kok sama lu. Mateni aku. Selalu. Aku tak tanda kok. Tangi mak eling nang buku mati terus
Wah, aku ora roh aku wis tuwa. Aku ora jam tengah loro aku tangi dagang aku. Cek melek aku. Nang turu tak njuk mie aku juga. Aku njaluk mie tak sapi. Enggak sapi yang ndi? 1000 nang pasar. Bare Sama tos. sahur. Ya wis sahur kok. Nah, Nah. padang le. Aku kasih katan, aku kada kamu. Iya kene ya ta. Aku nak beli katan dia apa berarti. Oh, kowe ning guri Kok aku ki? Lah lampune mati tapi wong wis tangi. Kowe ning guri. Aku sah. Ora. Ah, cek tangi. Cek tangi. Lah ora sesuk aku terus. Iya, mau rong dulu aku tuh. Sikatan. Kira sahur gowo. Ngene, aku ngomong mangan iki bar sahur. Mangan ya mene gak punya. Lah apa ora mangan sahur? Dikira sahur iki metu mbok mek apa gak lucu. Makan. Wong ndak boleh makan aku kowe setengah hari yo jan melang. Ayo ning ndi aku sampe ngono. Ngajak. Lah kae lho, Bu. Sahur jenenge nek eri. Sahur ku makan permisah, gak ndulung. Untung gak ndulung. Lagi. Makane opo sahur ku misale metu. Ayo kan sahur. Satu pecel gelem. Iya. Satu gelem. Endok. Iya. Terus akeh tuku wis 3.000. Nego ora patane. Kok enggak nang? Iya. Oh, 3.000. heeh. Sego mie nek. Heeh. Kono gomi, sasapen. Lah aku kan gak kacang Heeh. kacang. Mas gomi kering. Tapi very seneng. Ya goreng mbek mie. Wis ayo ngono. Oh yo kena. Aku mau tuku wis Kok kering kok. kering. Goreng mie. Anak aku masih ngono kuwi wek. Enak sasapen anak. Kering. Lek Ngene jero ngono ku. Nek enak wis tuku. Mari lho. Ini gak seriari gak betul. iya. Yang ben-ben anak Buka ngono guys, panganan murah. sahur. Wis iki peteng tapang-tapang. Jajan ki enak nggonku kae. Jajan ki enak jajan. Jajan Mau masak ya. oh, etan. Saiki penak ya, Mak. Maksudnya di waro-waro rame ning gone mie. Jaman dek iki Enak. dek kae Wis entek permisah gelas. tetekan. Segane entek sak entong setengah. Jajan mu pokoke. Teh, elek keteke iki, gak tau mbi wis. Minggu terakhir iki. Gak apa-apa. Mesti niati. Niati iso poso. Ayo. Itu wis tang. Wis kentong wis. Iki lho. Makne wis do tang. Wis kemerapan mangan nang. Iya wis. Tak uang. Jene sak. Ono keluarga besar maksudnya apa? Wong telu kan. Heeh. Telu. Rame. Papat aman. Sahur. Sahur. Banget banget. Sahur ki makan. Sahur mangan masa ngopo? Saya baru mangan kok. Sahur ki makan soalnya nanti gak oleh makan sampai Iki siang sampai. Itu banyak tuh kecap sahur. Iya iki jenenge sahur. Terus buka puasa. Orang udang bermisah, orang Nek buka udang. puasa nanti sehari. Gak makan gak ngono. Yang kamu, yang ambil, yang kamu kan? Aku nak kau sikatan nih, mau aku mpok aku. Kamu itu sikatan bisa. Iki kamu tok aku. Apa bae? Bukan sahur. Sambel pecel. Kok Aku gak sambil pesan gegean. Enak sambal tomat. Iya. Enak ini ngene yo sing rusuk teri. Enak mak. Terus ada tempe, aku enak. Apa gak ada duit permisah yo ngoseng tempe yo. Jadi wis. Lagi tempe sawu dosen ya lombok kok. Oh enake sing seger-segeran. Tangan.
Bener-bener kebetul ki yo. Makmu main. Mbok Tuku wong papat dengan wong iki. aku ijek di tahu jenenge. Tahu mbek cabah ya. Aku mbok sing ngene Mbek cabah. sing. Bingung mantan. Sebetulnya kira waras sangat kira. Tapi ki mang lho. Enak. Soalnya apa sahur dewi kok eprek masak. Aku nggak saya sah aku tahu kamu kan Tahu kata aku kotak-kotak. Bahkan piring aku krungu aku ora masa teng kan apa ini gandang tak aku kan jam 1 wis. Tek. Paling dudun bahkan makan jam 1 wis. dia sore ini mana tuku wong sandika mudah aku kok Kotak-kotak nih bawang. kan enggak lawan yan bisa enggak kok kan itu amat itu pang sampai sore ya Sidekne kan aku ngatangi beli sih ngajam wis dadi wong kompor kan kabeh kok tek dadi wis bapak tak peti enak segini anget-angetan ini. aku bisa ngkom beras setengah kilo guys aku sore bar kok terawih ya aku apa Cina Wis wae selikur. Iya. Kerep ngene mak gak tak delok. Meneng kok Mak kerep. mang kok ceramah kalau bisa ceramah Wis selesai ki. wis pamit pokoknya ban wedang ban kemu ban ngombe wis pamit